Mas. Mas Dul. Ada masalah apa iki? Sampean iki sida golek Ivandra apa ora? Lho sida no anakku kok. Mang bali sik. Kula pantang pulang sebelum menemukan. Pokoknya mang bali sik. Piye to ki? Omong ngono ya dadak nggugah barang. Oh, dasar gaji. Orang kok ya tutup barang iki ngopo ngono lho. Loh, sampean ning kene iki ngopo? Arep tuku kopi, Mi. Lah apa gawe ning omah ki ra iso? Ya iso jane. Ah, sampean yo boros-borosi nek ngene iki. Alah le, mung 3.000 rupiah lho. 3.000 ku yo duit lho, Bi. Wis to, gawe ning omah wae. Pernah iis ki nek mbok enteni ngene iki. Dhek ra mungkin jedul. Lah apa isi ndele ning jero lemah? Lah apa iis padake landak apa piye? Lah mbok menawa keturunane landak purba apa mudeng kowe? Wong ngerti tutup kok mbok enteni to, Lek? Ya mending dindani nang kene daripada dindani nang omah. Lah nunggu ning omah kan yo malah penak to, Lek. Iso laras. Nek nunggu nang omah yo aku ora ngerti kene bukae kapan. Kayak sampean ki wis nunggu kat mau apa lagi wae, Lek? Ya sawetara. Namanya golek apa to, Lek? Golek kopi. Alalah. Mung meh golek kopi wae kok direwangi nunggu barang. Lah ning omah ki ora ono kopi. Kok omahe kopi akeh no. Ning aku lagi males gawe ning omah. Mamine Pandra iki lho, wonge sensitif, rada rewel dhek. Mare ning omah ra jenak. Ya wis, Lek. Sik ya. Lah kowe arep nang ndi? Ya mulai sik to. Alah dieloni ra leh. Diane kuwi engko nek katut karo drone kuwi piye terus? Mas Bogang. Napa Mas no? Londrian kula sesuk pun dadi. Waduh, kemungkinan besar dereng sakit niku Mas. Lah enten napa? Lah niku le nembe kula garap. Lah wingi-wingi ngopo, Mas? Wingi kula gabut tok. Hubungane kalih gabut niku napa? Lah yen kula gabut rak ya ora fokus tandang gawe to, Mas. Pokoknya sesuk dadi ya. Nggih. Ning tanpa setelikan lho. Piye? Ngondrekke ora disetrika ya jelek itut no, Mas. Derek langkung. Monggo. Sik. Enten apa, Pi? Kowe dek wingi iki apa nginep sekolah? Mboten niku. Kok jek nganggo seragam komplit ngono kuwi? Lah sekolah kan nggih nganggo seragam to, Pi. Mosok nganggo kostum ketoprak. Kowe wingi kok ora mulih iki ning ndi? Mantuk. Iya. Kula mantuk iki. Mosok kok aku ora ngerti. Pas kula mantuk posisine jenengan sare teng ngajengan lho. Lah terus pas mangkat sekolah, aku kok ya ora ngerti. Mergo tesih sare teng ngajengan. Lah kok mamimu iki kok ya ora crita ngono lho nek kowe wis nang omah. Bingung kula, Pi. Aku ya bingung. Ngoten wae. Nggih. Padha-padha bingunge, mboten sah takon-takonan. Anu wae pingsut wae. Nek sing kalah ora oleh takon. Yo. Wis ra takon. Ngoten rak ya sip to Masno. Sip. Yen ngoten niku londrine rak ya cepet dadi. Jenengan ki ngusulke tambah pegawai ngono lho, Mas. Walah, lah wong ditandangi dhewe wis rampung lho Masno. Rampung apa? Nang rekasane wong liya ngono kok. Walah sampean ki ora nggunakake sembuyane Pak RT kok. Semboyan apa? Gotong royong itu yang diutamakan. Alah. Gotong royong iki nek kegiatan kampung. Iki kegiatan pribadi kok. Cengenge
cengengesan. Saat ini kita sampai di lho Mas, neng omah nganggur. Teng mriki malah kula kei kegiatan. Nganggur. Yo pilih turu to Mas. Mas, wong kokean turu kuwi ning tulang belakang marai dadi ora sehat. Yalah ngomong apa. Ingin iki berarti bayarku separuh tok ya. Separuh piye to? Lodri kok bayar separuh ora iso no. Yen bayar separuh gajiku ora butuh. Mas. Garapen dhewe. Iya to cah iki. Wong nggur kon nglakoni ikhlas ngene kok ya angel men lho. Jarene balik kasih le. Mampir kan gini Pak RT kok, Mi. Walah, ngopo le? Cerita-cerita. Masalah apa? Ekoloyo. Ekoloyo. Ekoloyo iki cah ngendi? Cah Paranggelung. Paranggelung. Nggih. Kancamu to? Aneh sih, Mi. Lha kuwi sapa? Muridé Durna. Durna? Boten ngertos, Mi. Ora no. Pripun to? Ngertiku ki Eko Tarno, muridé Darno. Siki sing tak tunggu teko iki. Ngapa, Lek? Ngopo iki? Ya kopi to Isis. Sik yo, Lek. Lah ngopo? Yo aku tak nganggo leren sik. Lah apa kuwi bar maraton? Basket. Basket. Kowe iki apa iso mencolot? Wes sembuh, Lek. Tur neh. Nek basket karo nggo kedung ngono ki ya apa iso to? Aku ki bar kulaan yo, Lek. Oh, kulaan to. Yo. Ndak mau ngomongmu basket. Aja nesu. Nek nesu ndak marai lemu. Edan, wong bahagia banget ya Aisyah. Ora kaya kowe gaene nesu. Oh, wayang to. Nggih, Mi. Lah kok cerita wayang kok nganti yahmene? Lah apa Pak RT ki ndalang? Kula basket ngene Pak RT terus ngene pajak. Walah. Lho Le, lambimu abang-abang kabeh kena apa? Ketoke kena caos, Mi. Ngono ki mbok ya sing ati-ati to, Ndra. Berani kotor itu baik. Malah iklan. Kan boten nyebut merek. Is. Apa, Lek? Keselmu wis mari durung. Wes. Ya nek ngono ya ingsun iki gaweno kopi. Tawar apa manis? Tawar pomel piye to? Ya kena manis wong ilat iki dhewe waras kok. Oh iya. Karene ndi? Lebo mah. Lho kok mlebu omahe ngopo? Arep ngodhog banyu sik lho, Lek. Lah. Darahku kan mau wis ready. Lah apa kelakon ngombe kopi ngenteni pirang-pirang dina. Ya, Lek. Loh. Pak, Apa tak is? Paket kaya orang memekti lho. ngapunten nggih. Iki kopi gawe sapa? Lek Dul. Lah Mas Dul yang ndi? Lah duka. Lek wau nggih teng mriki, Pak. Semulih soan. Mbok menawi, Pak. Wes, terus kayak kopi mah lunga. Ya wis, kene tak ombene. Aku yo golek kopi kok. Ha ya oke no, Bes. Guys, Besti. Kat mawi jane ndi wae to, Bi? Ora nek ndi? Lho nyatane lagi wae mulih lho. Oh, none Iis. Kat mawi ning gone Iis. Oh. Kayak sampean ning ngopo ning kono? Lah daripada ngopo Yohan, ya mending ya ngopo ngono lho. Ngomong ngopo? Lah ngopo?
Aneh Indra. Jenenge Pak RT Rin. Mi. Pak Andra kok wis nganggo seragam sekolah apa wingi wis balik to? Aku mbak Isa lho. Arep lari Bali to. Is, TPA-ne ning kampunge dhewe ra ijik to? Tesih, Pak. Yo diuri-uri is, aja nganti bubar. Nggih, Pak. Tapi niki kendalane namung cuaca, Pak. Dadi nggih rodok boten jalan. Ya aja mergo cuaca. Niat sing becik kuwi ya tetep kudu dilakoni. Nggih, Pak. Jaman cilik aku mbiyen ning kampung kene. Ora enom, ora tuwa. Mbah keyakinane kuwi apa? Kabeh kuwi sregep ngibadah. Manembah kersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Nggih, Pak. Dodo mburi ger. Bumi goncang kancing, langit kelap-kelap katon lir ginjange ngalis. Oh, kudaku lari gagah berani. Ceng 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 ceng. Ayo lari. Ceng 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 ceng. Hei kudaku lari. Ceng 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 ceng. Pak, sangu tinggu jajan. Lah kowe iki arep dok ning endi to? TPA. Oh, TPA-ne wis aktif meneh to? Nggih, Pak, nembe dikabari Mbak Is. Lah TPA-ne ya ning gone biasane, nggone Mas Adam. Sementara niki ten omahe Mbak Is kok. Soale omahe Mas Adam nembe direnovasi. Oh, lah TPA-ne mlebune jam piro? Jam 4, Pak. Loh, lah iki wis jam piro to? Loh, iki wis jam 4 kurang lho. Kono gendang mangkat, wis telat. Loh, ngene iki lho, Dot. Enangger jaluki sangu mesti mengalihkan perhatian. Oh, kasih oh, Pak Bukang didit tok padakne mereka-mereka. Sangu ya sangu nyok. Kowe jajan wong loro. Alah, tak kira dikai sing warnane padang. Jebul sing butek. Wis to gendang budal selak telat.